Mulane sing tak apalno setunggal tok Mbah Rasin. Hadayat nadatul Teladan pemudi ulama berguna bagi nusa bangsa cari sopo menjunjung tinggi hadayat wanita setia kala-kala bojone dibodoni saben dina. Tinggal online terus saya. Sing pinter online ku wong wedok-wedok. Kaya kula mboten saged HP blas. Ora siap jadi ketua wilayah ae kok. Kula HP mboten saged nang. Blas-blas niku. Ki Kazim barang malah enak. Nak dipisahi wong ora bales aku. Wong wedok iku senengane mentekno dhuwit. Delok wajahe wong wedok wajah-wajah BLT.